Jolali rek. Tambah stres. Pasutri TV. Nah, wis ngene ae wis. Ora siki kotong kok sampai. Aduh. Isa. Ini ki wis. Mulai siku mati ki. Aduh. Aduh ya ampun. Ya ampun. Aduh, malah lebih demen saya deh. Bisa. Bisa mandi, gimana ini? Gak boleh mulai pisana, rek, gimana kek? Ini masih ngomong gak budal, gak gelo ini. Kasok di empat iki. Turung sepi ngono iki, Rek. Aduh. Nah, wis kene ae wis. Ora siki kotong kok sampai. Enteng wis. Saya isi. Ah.